opo salah awakku iki, kowe nganti tega mblenjani janji. Opo mergo kahanan uripku iki melarat pondo seje karo uripmu. Persiapan festival kampung budaya ngene dhewe iki lombane werna-werna. Sip, sip. Terus lombane niku wis werna-werna. Sesuk garek puncak acarane niku, sesuk rencana cah-cah do undang dangdut karo anu festival band. Wah, saka awan tekan bengi. Padha lali. Napa? Nyebake ambulan. Lah ambulan? Lah nek dangdut dokrengan. Wangguh boten mungkin boten piye. Wong kowe iki ora ngerti. Sing jenenge dangdut iki anggere sedo ngombe. Kae senggolan. Mbok kowe buka YouTube kuwi. Pripun Mas Teh? Anggere sedo mendem. Kesenggol sithik dadi perkara. Lah sesuk ora oleh do mendem wong penting dangdutan iku seneng-seneng. Oh mendem nganggo cangkem-cangkeme dhewe kok ora entuk kowe. Maksudnya tas hari kini kulo. Enak kaki ni kurang neng. Ono dangdut ki wong jopo ya udah melepu. Sing tenang ki nanggap wayang. Wah ya rasik wayang. Wayang ku sewengi. Ya toh. Kok terus ekonomi kreatif ki metu. Sirkulasi keuangan ini mubeng. Aku harus buka warung. Nek wayang. Nek dangdut dibuka ya warung ya apa-apa? Enggak, nek kuali nek ketabrak yang mendem. Oh, mungkin ini dodor ada-adoan. Ada di tuku, wah, ada petengnya itu kan. Mau masuk ke luar ini, war. Besok puncak acara ini, gue harus nyepak ke gambar ini, panggung duburnya petang meter. Jadi, teng dubur ngeten itu. Ini rakyatok yang nyanyi gue, gitu ya. Maksudnya ini, gue benar ada diunggahi, yang daun delok ini, loh. Karena itu gaya wolong meter sisan, jadi ini penyanyi ini tiba kelenger, loh. Ini juga membatasi penonton ini, loh. Ya, ada petang meter. Nek wayang cendeke ora apa, lakone anu manobong. Oh. Atraksi, engko jobong tenan. Anu mane niku? Hooh. Sing dadi ya wong. Kowe. Masa aku dadi anu man jobong? Engko nganggo pakaian anje api. Ono pakaian anje api. Nek sakniki niku wis wayang wis ra masuk. Masuk wangun dangdut apa ben-benan ngoten. Apa malah nek arep rame? Nanggap bal-balan. Oh, sepak bola. Ayo bal-balane lak nggih pun wis melu ning nggon lomba-lombane niku. Puncake final. Final bal-balane panggung ngoten. Heeh. Ora dok lumah teko dhuwur sampeyan. Kowe durung tau ngerti tenis meja nganggo ndas? Lho, tenis meja nganggo ndas pripun? Nek nampek ora nganggo bat. Nganggo sirak. Wah, kowe iki ketinggalan zaman, kowe iki canom. Kuwi ana sing nganggo ngono. Maksudku kula iki menang ping 3 opnam. Lah kok opnam gagar otak. Ono kuwi lho. Maksud kula niku kesenian iki cocok niku dangdutan kalih ben-benan ngoten. Lah wong tua-tua ora setuju. Ora setuju kok. Ayo kok sing wong tua-tua aja ururan moh. Lah iki kudune kan wingi sing wong tua-tua sing taun sakniki nek iso ya. Zaman sekarang itu hiburan bener dangdutan. Nah, wayangnya kuno. Oh. Sebelah kuno melek begi kena ginjilnya repot malah. Nah. Kalau dangdutan kan semuanya berjoget sehat. Mengolahragakan masyarakat, memasyarakatkan olahraga. Oh. Sip toh, bener Pak RT. Ya ora kok jermune kena linggo kena ginjile dangdut kena lek kok bekokan oplosan ana sing mati sapa tong jawab. Ayo pengalaman toh. Wah, kok pengalaman. Bisa dinggo final cerita. Dangdutan yang mati kabeh, wah medeni kabeh malah. Tapi kan gak modern Pak RT. Wayangan ini wah kelamaan, panggungnya bayarin larang. Nah. Dangdutan elektron cicip, penyanyi rolas, wah semangin itu beres. Wongkong ini kok dikadeng Pak RT. Joget, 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 joget,
Kok kalian tuh main duitnya rana, Pak RT? Aku! Gaya banget. Loh aku main lumayan, maksudnya itu orang ragati. Aku tuh main lumayan. Ini rasanya juklat-jukli sing Pak Pak Aldo Pimprone ini ngono kuwi. Bener. Gawe, bila, Pimprone Pak Aldo kuwi, sing festival desa budaya kuwi. Kuwi arep nganakke puncak acaranya dangdut karo band-bandan. Sampean ra percaya nek ana ning kecamatan nek ra. Ora setuju aku. Eh, panggungnya 50,100. Kuwi nutupi kampung lho, Pak. Panggung. Jadi mlebu kampung endi? Ha iki panggunge. Wah, ora modern Pak Ati kok sebut iku. Oh, iya. Panggunge pira ping pira? 50,100. 50. Wayangku. Iki panggunge 300 ping 600. Kuwi nutupi kecamatan. Besure iki Pak Ati iki. Ora iso iki. Engko masalah perizinane sing ngurus aku kok. Iki aku kudu ngerti juklak juknise. Ha nggih, jenengan mati kalih kecamatan, aku Pak ngurusi ana sik ning kono. Lah iki. Kita malu kok. Kuwi Pak iki lawas banget wayang wis kuno, Pak. Eh, kuno iki saiki larang regane. Tapi kan ora kan menarik banyak penonton. Nah, penontonnya berkurang Pak RT. Ora apa-apa. Ora apa-apa kok. Iya iso apa ya? Anut, komandan, siap. Woi, tetek nang ngono kuwi ngewangi aku, daerahku kowe. Kulo tetek teniku, nang kene. Ya kok lo mangan layangan kok mangan layangan. Teniku oli samping. Ngereso, aku tak nang kecamatan. Ya kok lo kelas 7 pokoke. Aku saya sebagai donatur terbanyak pengennya acara anak. Kowe iki ngene piro? Ngene piro kok? 50,000. Kene mek 50,000. Pak piro? Jenengan 10. 10 opo? Dan nom-nom kabeh iki Don. Milih wayang pon dangdutan. Dangdut apa wayang? Dangdut. Berarti jujur kowe. Jenengan enake piro? 50. Jenengan enake piro? Loh, 10 karo 50. Kok bangga lho juragan-juragan kalah rohan sip. Lho kemati piro kowe? Aku ora ngekei. Tapi kan aku menaruhkan jiwa ragaku untuk desa ini, teman. Ini kowe. Aku arep takon juklak misi ning kecamatan. Titip warung iki. Kae iku lho. Titip, anggen mantep titip kula. Ayo apa titip mbahmu wong sing ning kene kowe kok. Nggih. Titip kula ta berarti? Titip. Kae regane wis ana ning dhuwur kae wis ana regane dhewe. Oh, apa nek regane? Ana regane, dadi nek takon regane ning mburi kuwi. Nggih. Nek nganti iki ana sing kelong ra ono dite ngerti dhewe. Totoane nyawa. Regane ana. Nek ana sing kelong, totoane nyawa. Dong-dong paham aku. Hansip kok. Napa? Sing jenenge juragan ya kaya ngene iki. Gue ngerasa kita di PRT yang enak ya. Hei! Dia nang di mas? Sutik Tukino. Pak, dia nang di mas? Saya tahu, kalau tak ada jalan-jalan nanggo sung boten. Tu. Tukino. Tukino. Tukino nanggo sung boten. Nah. Oh, Tukino. Oh, jenengan tekon Pak RT. Pak, dia nang di. Lagi ten kecamatan, tekon shop nih gue. Shop. Jangan. SOP, SOP mas B. SOP juklas, juklis. Tinggal lomba nih gue. Genek di mana? Enten kampung budaya. Nah, ini kok aja ngadaknya pertunjukan-pertunjukan kesenian. Tontonan? Tontonan. Sesok, lu misalnya, lu ngejokin jenengan, jenengan pro nra. Ini kok bagi hasil lho? Aku dijok ke apa? Ya, gini, jengkon. Tapi bagi hasil. Aku dijok ke apa? 70%, 70%. Sasa. Deal? Gue kalau jok ke debus. Saya ditugel sirahin lho. Gelundung lho, gak sih? Bar ini pun, bar gelundung, tanpa bayar. Itu modal, kenapa gawe? Lalak megur gari nyempurna gitu. Dan si pedan. Pak Din yang ditakjak rembukan malah. Lagi ten kecamatan. Kok? Heeh. Suwe ora, suwe ora. Lah nggih mboten ngerti wau niku pun sanjang kula.
Neng mumpung ana jenengan nek sik wangun nak jenengan wong jenengan ponakane. Nek kula kan mboten berhak atas warung ini. Jenengan kan ponakane. Nah, jenengan ponakane. Piye piye? Pak RT niku pesen kan jaga warung. Mumpung enten jenengan. Jenengan mau sing jaga nggih. Oh ngono. Nek kan ponakane jenengan. Ya iya, aku sing dipercaya. Nek kula kan mboten berhak ngene to. Lah ya aku wong ponakane aku kok. Lah nggih nek misale kula sing jaga kan itu aneh kan kula nranya kali Pak RT. Aku nanyake malah sorry bos. Aku kan jaga warung. Kan jaga warung pesene Pak RT, pokok men ten dhuwur niki. Niki enten regone. Oh niki enten regone ketok to? Heeh. Enten regone. Nah. Ya. 1000. Ya. Iki permen 2000 siji. Ya ya. Nggih to? Ning mengke nek enten sing kelong totoane yo. Elegan neng nek mungkin nganti kelong barangnya kelong raketan sidik totoane nyopo paham? Aman aja meneh ning warung sapi wedhus neng dhuwur aku sing jaga eling-eling lho nggih pun enten regane neng nek nganti kelong barangnya totoane napa? Tel lindu tanggung jawab. Tanggung jawab. Ojo nganti kelong. Ojo nganti kelong. Penting. Nah, ya pesen ning ngono ya kudu ojo nganti kelong ngono. Nah, pokoke aman carane ojo nganti ana sing metu barang. Nah. Diusahake ojo nganti barange metu bertahan sampai 2 tahun.